Kaya tirta mblaberaning daratan. Nggih, Man. Woi. Wah. Wah. Suraga beksi berkata bojo lelayu sepi. Paman Haryo, Kula wonten maring ngadhawuh nggih. Mangke riyin. Lah kok dados sampeyan ngawe sangganing para sata Kurawa menika kados pundi? Lha. Menika dawuh saking anak Prabu Jaka Pitana. Para sata Kurawa kulawe kinen ngrumajangi tindakipun paduka. Angger Adipati Karna anggenipun tumuju wonten ing Karang Kadempel badhe mboyong dumateng Kakang Semar Badranaya. Kaka Prabu inggih. Kakang Adipati Karna. Kula nampi dawuh saking Paman Sengkuni. Bilih Kurawa dinten sakmenika kedah ngrumajangi tindakipun paduka Kakang Adipati Karna. Pramila sakmangke kula ingkang badhe tata-tata samamting gati saweging diri ngrumajangi jampangi tindakipun Kaka Prabu Karna. Inggih Kaka Prabu. Cekawit kula sampun nampi dawuhipun Paman Patih Harya Cengkuni. Bilih sakmangke pantindakipun Kaka Prabu Karna kedah dipun nilingi dening para cata Kurawa. Pramila sampun kantos ajrih kangelan. Ing sakmangke kula ingkang badhe nderekaken dumateng paduka Kanjeng Kaka Prabu. Capang Karna mawinggis wingis katon landheping trisula. Ong Paman, kula wonten dawuh. Kula kinten mboten dados susah jengandika Paman Patih Haryo Sengkuni ngawi sanggaring para sata Kurawa. Inggih, liripun kados pundi nggih? Awit nuwun sewu. Kula sampun gela, kula sampun kogel manahipun ingkang putra Ngawangga. Gela jalaranipun kula gela. Awit sampeyan niku pinisepuh, sampeyan niku Rangkanata negari Ngastina. Sing kudune benerke marang patrap pakarti anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Malah sampeyan sajak mblithuk, malah sampeyan sajak njlomprongke marang apa ingkang bakal ditindakake dening Yayi Prabu Jaka Pitana. Lho nuwun sewu. Wong sing mblithuk niku Kakang Durna senes kok kula lho nggih. Sami kemawon. Sami kemawon. Merga Durna karo Sengkuni merga mboten saged pisah. Pramila kula mboten butuh. Wadyabala sementen mbane niki mang bibar kemawon. Wadyabala Kurawa semenake mang bubar kemawon. Nata Ngawangga iso tumandang dhewe Paman Patih Haryo Sengkuni. Wah, lha pripun nika? Kakang Adipati duka. Kakang Adipati Karna nesu. Kok mangsaku ora. Senengane kok ora kaya. Ah pripun niku wae. Tiwas lebare wis rapi kaya ngeten. Malah sing arep diwangi. Sing arep diwangi nesu pripun niku. Wah. Wis ora sagu kok kian perting sing bakune kowe nyambut gawe. Nggih. Sampeyan ki nek lolo ki mbok yo cunte. Oh ah eh eh oh ah eh. Aku ki mung geguyu Paman Sengkuni. Tiwas sangar-sangar. Leni bali Kurawa jebul sing arep dibantu ora gelem. Nek cara aku isin banget. Prek. Ora sudi aku sesuk njli meneh. Kartomarma wonten dawuh. Gandeng Satama ora seba. Dur wis dur. Gandeng Satama ora seba kowe sing nembang tengarane Purwadyabala. Ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan paman. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma. Mundur sang Kartomarma. Undang sang ya prajurit. Ndeberi swara kumyangkal bargoreneng. Osor tambor myang suling panden tuhu. Jalur taklir jolo dian pranyata kawruyan asri. Paman sampun anggen kula tata gelar baris. Wis. Nek ngono kowe sing dadi wakile Asatama. Gandeng Angger Adipati Krena duka ora gelem di derekke dening Kurawa kae Kakang Durna sajak nesu-nesu medhun saka Ndatulaya. Kae wae tutna. Lho, Paman Durna badhe tindak dhateng pundi? Kakang Durna sajak arep tumuju ning Prajanegara Mandura. Wis mbuh mengko bakune tumuju menyang endi? Sing baku Kakang Durna ditutke sak laku jantrane Kartomarma. Nyustaken dawuh, nyun pamit. Dursasana budal. Nggih, Man, yoga budal, Man. Citraksa budal. Nggih, Man. Durmagati budal. Nggih, Man, ngecaken dawuh. Wis kana ndang ditabuh bendene Kartomarma. Ngestaken dawuh, Man. Ayo yo waloyo. Swaranya gumuruh. Waloyo. Munyo bende sasauran. Kang kinaryo tengoro. Yeah. Entos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas alas dadi alas dadi wana. Ah. Rumangsa kewirangan Begawan Durna. Neng negara Ngastina ora kajin. Dipaeka dipaido. Ah. Kaya dikilani dadane Begawan Durna. Oh, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Anak Prabu, anak Prabu Ngastina. Demi katentremanipun negari Ngastina, kula dombengi nggih, kula dombengi. Oh, anak Prabu Baladewa kula ingkang sowan. Kula nyuwun ngampil wujuding senjata Kyai Nenggala, Kyai Alugara nggih. Iki dipotong, iki sesuk dipotong. Sarene kowe. Wisata. Hei, wong dawuh. Timbali wong tuwa meneng wae. Nyuwun pangapunten. Ngapunten. Wah. Ngapunten Rama Prabu. Kula ketileman, ketileman iki apa? Keturun. Tak dangu, melek. Ih. Janji merem meneh. Coplok bayarmu. Waduh, ampun. Ampun Rama, ampun. Sapa iki sing sowan iki? Lun. Sing sowan iki sapa? Napa panjenengan menika mboten saged ningali? Ora iso ningali matamu kuwi. Aku tak takon karo kowe. Aku iki nodi kowe, ngetes kowe. Mergo mripatmu sing ngantuk ki mripatmu. Ih, sapa iki sing sowan? Inggih mriku pun Yayi Gatotkaca. Bageke. Lho, prayoganipun panjenengan rumiyin. Wong Nalendran. Bageke. Nggih, nggih, nggih. Adhiku diadhiku bocah bagus Pringgondani. Padha kanthi harja sapraptane si Adi Gatotkaca. Gunamin pasang limantabi. Kakang Mas Wisata. Jengandika Kakang Mas Iniku nimbali sowanipun ingkang rayipun Gatotkaca. Wilujeng sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Yayi Gatotkaca ya. Tak tampa ora maksudipun Kakang tampanono Yayi. Ih, sampun sanget anggen kawula pundi. Sapa kae mburine kae sapa? Lun. Mburine Gatotkaca kuwi sapa? Sinten ngene kok? Poniran apa sih? Poniran, poniran. Pamanmu Garba Ruci. Walah, paman Setiajit. Setiaki. Iki. Kok iso Setiajit iki saka ngendi? Kula kemutan asmanipun bapakne kok ya. Kula nek nyeluk nika nggih ngangge jenenge bapakne. Paman Setiaki wilujeng. Angger wisata iki wilujeng nggih. Sowan kula wilujeng. Iya, Man. Bekti kula katur, kula tampi dawah sami-sami. Gatotkaca wonten timbalan. Padha prayoga sowanmu. Ih, wilujeng sowan kula Wa Prabu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhawa padha. Yo, tak tampa ora pangestu iwakmu ing Mandura Wetamanono. Ih, sampun sanget anggen kawula pundi. Oh, nek ngaten panjenengan wau dereng bageke. Menengo cangkemmu menengo. Ih. Ora pragota, ora anakku dhewe rumangsaku kok padha-padha le nyelelek. Rumangsaku Mandura mbasan tak cekel. Beda adoh pernatane karo nalikane sawarga Rama Prabu Basudewa ingkang nyepeng kebawat keperintah negara Mandura. Kabeh nayakane do ting celelek, do biayaan. Ih, nyun pangapunten. Celelek ele kalih. Ampun namung setunggal. Lah iya, iki. Gatotkaca prayogane prayogakna sowanmu ana ngersaning wakmu ing Mandura. Sampun boten gerang prayogi. Satyaki padha slamet. Ih. Koko Prabu wilujeng. Yo. Gatotkaca wonten timbalan. Ana wigati apa sowan ana ing praja negara Mandura? Apa pancen saka karepanmu pribadi? Apa pancen kowe diutus dening watumu para Pandhawa? Ih. Wa Prabu. Mungkin dados ing kapuningan sowanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung nuwuni dhateng menapa ingkang dados sawipun Kanjeng Wa Prabu Puntadewa Ngamarta. Awit samangke wonten praja negari Ngamarta nedheng geger kawontenanipun. Rikala semanten dedrek matering pasewakan pirembagipun negari Ngamarta ingkang taman pagebluk negari Ngamarta ingkang gagal panen awit dipun tilar dening Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga. Tumuli nalika semanten Kanjeng Wa Prabu ing Ndrawati alampah semedi wekasan pikantuk sasmitaning dewa bilih waliyaning praja negari Ngamarta sarta kunduripun Hyang Pikulun Bathari Sri minangka dewaning buga saged kasembatan menawi negari Ngamarta tinunggun pusaka negari Mandura ingkang sepisan inggih menika pun Kyai Alugoro, lajeng ingkang angka kalih inggih menika pun Kyai Nenggala. Mriku sakmangke kedah kaboyong wonten praja negari ing Ngamarta. Pramila sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra ing Pringgondani kula tandhawatana, kula namung nuwun dhateng menapa ingkang dados dawuhipun tiyang sepuh kula para Pandhawa. Wilanana suka lan penggalih paduka Kanjeng Prabu Baladewa samangke kesduwa maringaken wujudipun senjata pusaka paduka Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugoro. Wa Prabu Baladewa. Kajat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Oh, wah latala. Ya jagat pangestu karo ayah para jagat Gatotkaca. Wonten timbalan. Ya tak sembadani sing dadi penjangane kadang-kadangku para Pandhawa ya mung aku ya wak ming Mandura kok ya ora dikabari wingi-wingi. Yayi Prabu Puntadewa ora paring cecala kesaning wak ming Mandura wingi-wingi kena ngapa? Ih, jalaran para Pandhawa bingung. Tiyang sepuh kula para punden Pandhawa bingung. Awit mboten namung negari Ngamarta ingkang taman pagebluk gagal panen awit dipun tilar dipun oncati saking Hyang Pandya inggih menika Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buka. Kejawi saking menika ugi paman Wragil inggih paman Sedewa sakmangke nandhang gerah kamangka ingkang dados inggih menika taliasipun para Pandhawa ngibaratipun wahyu ketentreman menika mapan wonten anggaripun paman Sedewa. Lho, Yayi Sedewa ing bumi Talun uga nandhang gerah. Ih, mekaten. Wah, ya ya wis. Yen mangkono ora usah suwe-suwe Gatotkaca. Digelak wanci gege mangsane. Wektu dina iki derekno wakmu ing Mandura. Budal ana ing negara Ngamarta masrahke wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro. Anak Prabu mengke riyen kula ingkang sowan anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ing aceping madu sarining tawang. Ong Susu angin ngendi nggone ngebol. Oh. Ya jagat pangestu Ngoro. Bapa Durna rawuh wonten Praja Negari Mandura damel kaget sotanipun ingkang putra pun Baladewa. Puwerban. Oh, inggih nggih anak Prabu. Kepareng kula nuwun amit pasang Kalimantabe tina benang ladune dumaweng tawang tuwang linepatna ing tolak manungger. Ingkang bapa ing saka lima ingkang sowan Bapa Durna iki. Nggih. Lho nuwun sewu. Iki kaya putuku Gatotkaca ingkang sowan ning Praja Negara ing Mandura. Eyang Durna inggih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Karo sapa Gatotkaca? Dipun dherekaken dening paman ing Garbaruci. Sapa kuwi? Paman Setyaki. Waduh. Kenging napa sajak pucet pasoyanipun. Ora apa-apa Gatotkaca, ora apa-apa. Bapa Durna wonten wigatos menapa? Tekon janur gunung kadingaren. Mboten adat sabenipun paduka menika rawuh wonten Praja Negari Mandura. Oh, mugi dados ning kawuningan nggih. Sowanipun ingkang bapa ing saka lima menika sepisan kula tetinjo dumateng kawilujengan paduka anak Prabu Baladewa. Menika ingkang sepisan. Nggih, ngaturaken panuwun. Dungkap ingkang angka kalih. Sowanipun ingkang bapa ing saka lima menika kula menika badhe ngebun-bun enjang jejawa sonten, teges kula badhe grimis utawi tembung. Pansanipun menika kula badhe ngemis wonten ngersa paduka anak Prabu Baladewa. Lho. Badhe nyuwun senjata pitulung tresnanipun ingkang putra wonten wigatos menapa pembenan? Oh. Nuwun sewu nggih dados ing kawuningan. Negari Ngastina menika sampun wonten tigang candra menika ketaman pageblug kamangka bisaning waliya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi mboten ketang tigang kedheping paningal negari Ngastina katenggan wujudipun inggih menika pusaka negari ing Mandura. Inggih menika pun Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Pramila nggih mugi dados ing kawuningan. Sowan kula namung badhe nyuwun lila suka penggalih paduka anak Prabu Baladewa kersa maringaken ngampil wujudipun senjata Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara nggih. Pangestu Ngoro. Perban kula wonten dawuh. Nuwun sewu mboten kateges kula menika nampik dumateng mriki nggih dados ngendikanipun Penemban Durna. Nanging lho sik Setyaki. Setyaki, siadi aja turu, iki rembug wigati. Setyaki melek mripatmu. Mati dene kamu. Lho piye kae? Hei! Hei! Anus maring jajalan selaning baru bilang Setyaki. Setyaki lha kok dadi kowe nglarak mlosor karo Brahmandura. Hei! Setyaki mandeka, Setyaki lareno, Setyaki. Wih. Wah edan. Wisata kae piye wisata? Waduh. Menika kados pundi? Lah kok malah dados geger kawonten wonten Praja Negari Mandura. Maju! Nggih. Aduh. Taman apa wartaning dalan ning dalan akeh wong ati mati keneng apa mati den kane kaya suta caca prapeng kikir sukmanya ilang raganya terus kalinting. Mula dalah keparat Setyaki wani mulasara karo guruku ya Bapa Durna. Ayo Kartomarma apa apamu? Kowe ngendangi palaran kok kaya wong unduh-unduh. Oh, bangsat elek ngece karo aku. Kowe wani mulasara karo Bapa Durna padha karo kowe kudu wani tanggung jawab karo Kartomarma. Kowe arep ngopo? Arep mbelani gurumu. Mergo gurumu kae pakar dene mulang sarak wani ngelek-elek asmaning Koko Prabu Baladewa. Oh, parat. Yo, lena pangendamu tebiak dadamu ning kene marganing patimu. Singalena prapteng lalis Kartomarma. Oh, ah, ah, Puyeng ndasku. Hut. Bar. Ah, hut. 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 Oh, oh, oh. Ah. Ah, oh. Hut. Wah, ya. Aduh ya. Oh, ah, ah. Wah, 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 wah. Wah. Waduh. Wah. Wah. Oh. As kowe. Hut. Ah! Loh. Loh. Ora apa-apa iki. Oh. Ah. Hut. Hut. Ho, hat. Wah. Hut. Ah. Hut. Oh, ah, ah. Wah. Wah, hut. Has. Hut. Oh, ah, ayo. Ah, lho ndi mau? Oh, oh, ah, ah. Hut. Wah. Tangiyo. Aduh. Wah. Hut. Ah. Hut. Ah. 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 Wah. Hut. Ah. Ho. Hut. Ho. Ho. Ah. Ho. Ah. Ho. Ah. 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 Dharma Wisata, Dharma Wisata ndasmu. Wisata, Pak. Pancen kepara nyata. Wah. Aku ora nrimake Bapa Durna dipulasara karo pamanmu Setyaki. Ayo maju. Iki anak Mandura. Iki anak Mandura ora-orane wedi karo diapurmu. Wah. Oh, anak Mandura kok atos men. Biasane wis ndledek. Waduh. Wah. Ah, waduh. Hut. Oh. Kowe iki aja bingungke sing bedhug. Ambuh. Oh lah karang ora dipaket ya, maju liyane. Lingga. Lingga. Setyaki lingga. Lingga. Ora melek matamu apa piye? Oh iya ya. Citraksa apa apamu? Kowe arep wani karo Citraksa? Hmm? Kowe arep wani karo Pangeran Pati Negara Ngastina? Hmm? Kok sing mangkat kowe dudu Citraksi? Citraksi wayange ora ana. Anane Citraksa. Bedane kowe karo Citraksi apa? Iki lho nggon sinome iki nek ora enek sinome iki Citraksa. Malah edukasi. Ayo aja dapurmu sing mungsuh Citraksa. Hmm? Aja kowe sing mungsuh Pangeran Pati Negara Ngastina sing paling digdaya ngungkuli pil. Pil. Cekel BNN kuwi engko. Cekel genti. Setyaki. Citraksa apa apamu? Tak takon karo kowe. Piye? Kowe maju perangi maem pira? Maem pira tegese? Kowe nguntal pira? Mbuh. Omongan karo wong rada ora genep jen angel. Gatotkaca kon rene. Piye? Gatotkaca Pringgondani kon rene. Yo. Ger. Kula paman dipun aturi tindak mriku. Kelon sinten? Kalan Kang Wo. Kang Wo sinten? Wa Citraksa ngono. Wa Citraksa. Nggih, Pan. Ken mecah ndase napa? Aja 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 aja. Nah, iki anakku sing bagus dhewe. Ana wayang kok apike kaya ngene. Ana gapit mblebek iya. Papare fiber. Fiber nggih kajeng nggih. Siwa Citraksa. Gatotkaca iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe nggawa Gatot Jatayu apa? Napa? Kae sing ha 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 ngono kae. Nika dolop kula. Apik, apik, apik. Apik Gatotkaca, apik. Mboten enten liyane satriya sing didolop ngoten niku. Mang tumbas. Gah. Ayo ngadeg, ngadeg, ngadeg. Ndang ngadeg. Kula mriku ngajeni kalian sampean. Ora ana jeneng ngajeni jroning paperangan. Ayo ngadeg. Ngadeg. Pun ket wau. Ah. Kowe arep ndagel kowe, aku arep ndagel kowe. Kowe arep ndagel, kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar kowe. Ayo ngadeg. Sing ngakon ngapurancang sapa? Ayo. Malang kerek. Malang kerek. Saiki nang kene aku apa kowe sing mati? Aku apa kowe? Kowe apa aku? Mestine sampean. Iya. Piye jare wong perang kok? Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Saiki nek pancen kowe nyata jare kowe mau ngabekti karo pamwamu Citraksa. Ayo. Ayo ndeprok. Ayo ndeprok. Mau jare ken ngadeg. Ndeprok. Nggih. Tak piting cengelmu kowe. Rumangsane wong kaya ngene kok ngentek-entek. Wong kaya ngene kok ngentek-enteki prajurit Kurawa. Rumangsane wong kaya ngene kok mengabrakan wujudmu kok senengane kaya ngono. Ayo. Nek pancen kowe satriya, tangi ya. Aja nglumpruk kaya bocah cilik. Aja kaya cacing kepanasan. Aja kaya tikus pangan ula. Ayo. Ayo tangi ya kowe. Tangi ya. Nek wis tak piting cekelmu kaya ngene iki, apa kelakon iso ngalahke Kurawa? Ayo, tangi ya. Anu Gatotkaca. Wonten dawuh kok. Sesuk dolan ning nggone pamanmu ya. Oh iya. Aku wis kangen suwe ora nyate karo kowe Gatotkaca. Ih, ngestakaken dawuh. Lah badhe ngejak nyate teng pundi? Sang-sae terminal lawas ya oke Gatotkaca. Ayo. Males kok. Anggepe Citraksa ora wedi karo Gatotkaca ngono apa piye? Males kok. Bocah kurang ajar kowe. Bocah kurang ajar kowe. Ayo males kok. Tangi ya nek anake arep tangi ya. Gatotkaca. Sesuk dolanene Punwa ya. Ya ya Gatotkaca ya. Wangsulan to, wangsulan. Nggih, Paman. Anu Pakde didepokke, didepo, depo. Sampeyan mriku tesih dolanan kaya ngeten. 50 wae, 50 wae ora apa-apa. Pakde didepokke. Ya, depo, depo. Ayo. Males kok. Males kok kowe. Apa anggepmu? Apa anggepmu Citraksa ora wedi karo Gatotkaca? Apa anggepmu? Apa anggepmu pakdemu ora wedi karo dapurmu? Nek mung anake Werkudara ke pira bah? Aja dipidak Setyaki. Aja dipidak. Aja dipidak kuwi nggonku siji-sijine. Aja dipidak Setyaki. Ya yang yang. Iyang. Iyang. Setyaki aja dipidak lho, iki bar dioperasi kari siji. Kari siji ora urusan. Kowe ngantemi Angger Gatotkaca. Kowe kudu wani nanggung perkarane. Setyaki minta maaf. Setyaki minta maaf. Tok baleni ora? Iya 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 Setyaki ora. Ora tak baleni Setyaki. Ora tak baleni. Ora tak baleni. Tok baleni apa ora? Ora tak baleni. Tok baleni apa ora? Tak baleni anu. Tok baleni apa ora? Ora Setyaki ora. Sumpah. Sumpah. Demi apa? Demi Allah. Tenan ora arep baleni? Ora. Nek ora arep tok baleni, ngrombong melu Setyaki. Oke. Kowe janji ora gelem ngantemi Durmagati. Setyaki. Piye? Kae kancaku. Arepa kancamu kae. Kowe tak ngapura, kowe ora tak bulasara, ora tak pateni. Waton kowe gelem ngantemi Durmagati. Setyaki. Kae. Tak waske saka mburimu pas. Janji kowe ora wani ngantemi Durmagati, balang batako raimu. Waduh, waduh, waduh. Ngrekasa iki. Masa aku kon ngantemi kancaku dhewe, mana tahan. Hop. Ngopo, Cik? Ora sah ngopa-ngopo kowe ya. Neng kene aku apa Durmagati sing mati? Lho lho kowe iki ngopo, Cik? Kowe iki kancaku, Cik, kowe kok arep mateni aku iki kalepmu kepiye? Kae lho Gatotkaca Setyaki. Wicata kae dundulke kok malah diam. Kowe meneng. Kowe meneng kowe. Yung. Kowe meneng. Tolong kaki saya sakit. Kau diam. Kowe ngopo to, Cik? Kowe ngopo, Cik? Aku balamu kok letok antem iki kalepmu kepiye? Iki sing ngakon. Iki sing ngakon Setyaki. Hah? Iki sing ngakon Setyaki. Nek aku ora ngantemi kowe, jare aku arep diban bandem. Batakora iku. Walah kone Setyaki to. Lah rak apa? Kowe iki aja seru-seru sing ngomong ki. Kowe iki aja seru-seru, goblok banget. Goblok banget. Aku lek omong klesak-klesik, kowe malah bengok-bengok. Walah, mbok ya omong mau-mau. Mbok ya omong mau-mau nek kowe ngalep ngantemi aku ki mergo dikon Setyaki. Lah mong kali omong e lho. Meng kali omong e kok apa angele? Meng kali ngantemi dul mangkat. Nyakon temen nyonya. Nyako ngantem. Dikon Setyaki to. Mbangane kowe babak buntas laimu. Gage iki antemen. Ki antemen. Malah cemaput dhewe kok kalepe piye? Wo lah cembalangan Setyaki iki. Lho. Pripun iki Paman Cengkune? Dek Juni, kula Kakang Durna. Sampeyan ora usah melu-melu. Oh, niku anak-anak kula, putu-putu kula. Do angel kandan-kandanane. Kersane Kakang Durna. Pun. Bapak Durna. Menika Bapak Durna, Bapak Guru. Pendhita ing Sukalima. Oh, rawe-rawe rantes malang-malang putung malang. Kaya arep melu-melu kae. Walah. Bapak Durna. Sampeyan menika piyai sepuh kula ajeni, kula ngurmati. Lah kok malah sajak sampeyan damel bebudhek banyu bening kawontenan wonten Praja Negari Mandura. Nata Mandura piyambake ingkang majeng bawa. Aja mung bayi-bayi. Geranganmu sisan. Oh, kon tekan kene. Gatotkaca, Setyaki kuwi gerangane kuwi. Wisata kon tekan kene kuwi. Tekano kene. Ora-orane kowe kuat mandhahi pusakane Begawan Durna aran Kyai Cundamane. Ayo, tekano kene. Sritinaning pasewaken. Ayo rebape ayo. Busana maneka warna kleru. Oh nggih. Warna. Bapak Durna. Hop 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 cah hop. Sampeyan niku tiyang sepuh napa bocah? Non. Sampeyan niku piyai sepuh napa sampeyan mriku tasih lare? Non. Sampeyan menika wong tuwa apa bocah? Non. Astagfirullah. Bapak Durna. Kula wonten dawuh. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Nun. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Nun. Asu iki. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Anu, kula wong tuwa nggih. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa estu ngapunten kula niki wong tuwa. Sampeyan wong tuwa? Inggih. Nek sampeyan wong tuwa kudu sampeyan iso mikir. Ora sak nggon-nggon iso nggo geger. Ora sak nggon-nggon iso nggo perang. Inggih, inggih. Inggih, inggih, ngapunten nggih. Gedhe gerang jembutan ora iso mikir. Inggih, inggih. Nyuwun mangapunten. Aku omong apa nyatane? Ora sah hae-hae. Tendangi dhewe-dhewe. Inggih, inggih. Nggih, pun nggih, nggih. Mang tendang mawon. Mang tendang mawon. Sampeyan bali. Inggih. Sampeyan kundur. Inggih. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Sampeyan kundur. Inggih. Kundur. Inggih, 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 kundur nggih, kundur. Nganggo klontreng barang. Kewirangan Depate, kewirangan. Kewirangan pripun Kakang Durna? Rekane maju arep ngundurke lan putu-putu kula kalih Setyaki nika. Oh, lah kok malah kula diunek-unekke, kula disuwarani entek-entekan kaliyan anak Prabu Baladewa. Ning rumangsa kula anak Prabu Baladewa le galak mboten kaya biasane. Oh, lah kok sampean iso kalah kewirangan niku pripun? Nek le galak niku mboten galak, ning suarane atose ra jaman-jaman. Le muni ming gleges ning nandes teng ati. Muni-muni elek barang kula diasak-asakke lho, Dewan. Oh, tegese nek sampean diasak-asakke niku sampean tesih menungso. Kok iso sampean ngendika kaya ngoten? Coba to nek sampean dimenungsak-menungsake, Durna ki menungso. Berarti sampean niku malah kewan. Kewan-kewan ora. Pripun niki Depate, pripun? Nggih pripun seranane sampean kedah padha serana waliyaning Mraja Negari Ngastina lho Kakang Durna. Mang minggir kula tak semedi riyin Depate. Nuwun monggo. Tan samar pamoring sukma-sukma sinukmaya. Sinuksmaya winahya ing asepi. Oh. Nalika semanten alam semedi malah dening Sang Begawan Durna pandhita ing Sukalima. Nalika semanten dadi ingkang tumiyos saking Dirgantara nenggih Jawata ing kayiwangan Surdaya inggih kayiwangan dandang mangur nggih setran gandha lumayit. Nenggih dewaning godha pangrencana Sang Pandhawa Bathari Durga. Anyarengi suwaraning guntur, kilat nyangudan mendung, peteng lelimengan. Angetri marang sakiwa tengen saknginggiling Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten dadya wonten gandha bosok. Dadya pratandha tumipun Sang Pandhawa Bathari Durga saking kayiwangan Surdaya. Ha ha ha! Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta pawana bana maragana samirana samirana lan marayang wisikan magulingan lima. Oh Tobat sodhe sodhe selikur dina. Begawan Durna teka dadi laku tapa brata nimbali kelawan pun ibu nggir Kumbayana. Oh lole lole kenthos waru gembal manyar-manyar. Do ning dukul wana alas-alas dadi alas dadi wana. Mangke ibu Betari. Sewu-sewu klepatanipun ingkang putra pun Kumbayana ing Sukalima kula tadah wadana. Lan kepareng kula ngaturaken bekti kula konjuk Ibu Betari. Iya ya Begawan Durna ulun tampa. Mboya liwat pangestu kula ning kayangan Surdaya wae tampanana. Inggih, inggih. Estunipun kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dumateng paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Awit negari Ngastina ingkang sampun wonten Tigang Candra ketaman pageblug Ibu Betari. Kula bingung, kula bingung, kula rumaos dipun luputaken dening anak Prabu Cakapitana. Kula rumangsa diluputke kaliyan Nalendra Ngastina. Aku kados pundi Ibu Betari? Sasmitaning dewa negari Ngastina badhe waliya nirmala temajati menawi tinenggan wujudipun pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Alugara ing Mandura kagunganipun anak Prabu Baladewa. Ning rikala semanten kula kalah riyen kaliyan pun Gatotkaca ingkang sajak anggenipun sowan wonten praja negari Mandura mriku ugi mbetaken badhe nyuwun ngampil Kyai Nenggala Ibu Betari. Pramila kula nyuwun senjata pitulung wonten ngarsa paduka dewaning godha pangrencana Kanjeng Ibu Betari Durga Ibu Betari. Kakyat risang kapirang ure nangkul kinempit kempit dosang retaning bawono. Oh batobat bat sodhe sodhe selikur dina. Iya ya Begawan Durna muruhananira ya nggih. Yektine jeneng kita ora kok kalah dhisik kelawan Gatotkaca nggone nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala. Ya merga wektu dina iki para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara ing Amarta mula kang saka kuwi gandeng Prabu Baladewa kuwi dadi kadang werdane Nata Ndrawati. Monggo miturut pandulunipun ibu wektu dina sak mengko Nata Ndrawati wis kepareng mapan ana ing praja negara Ngamarta nggih Begawan Durna. Aja kuwatir mengko pun ibu ingkang bakal gawe cabaraning gawe para Pandhawa nggone bakal laku tetanen agung. Merga kepasang yoca katuju ing nginu para bangsaning Bajul Barat wis mataun-taun padha ora mangan daginge wong Sukerta Begawan Durna. Durna ila panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan. Ong oh, lole lole jebul semanten gegayanipun para Pandhawa. Inggih inggih Ibu Betari inggih. Malah kula ngaturaken panuwun senyatanipun paduka Kanjeng Ibu Betari sampun samangke sagah badhe murungaken gayanipun para Pandhawa. Iya. Yen mangkono ya Begawan Durna. Leremna rasa kita nanging ya ulun jaluk kelawan jeneng kita. Jeneng kita mboyake tang sithik uga kudu melu nyambut gawe. Inggih, inggih. Kula samangke badhe nyaket kawontenan wonten ing inggih menika wonten madang negari Ngamarta. Kula badhe nonton, kula badhe mriksani, kula badhe tingali kados pundi lampahipun Pandhawa anggenipun badhe cabar gegayanipun Ibu Betari. menika dawuh paduka Kanjeng Ibu Betari. Purwanane raya nggih Putut Jantaka. Wektu dina iki para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara Ngamarta. I kepareng paduka gandeng seneng kita ingkang dadi dewaning ama. Dewaning pangrusaking tandurane para kawula. Kula dhawuh lawan jeneng kita. Kantinen saking sangyaning para Malada ngintring lan sapanunggalane. Ing mengkone kinarya gagalake tetandurane para kawula ning praja negara Ngendraprasta. Mekaten Ibu Betari. Iya. Iya. Kula semedya ngestaken dawuh paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kang ati-ati aja kaya bocah cilik ya Putut Jantaka.